Owe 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 owe. Ha ayo lo Pak Gun. Kunto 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 kunto. Sili aku rap Cili cili syukur kunco kantakku saka karong gandeng kamiku barisan nembak aku sarapanku sambal korek sego jagung Soan waktu nenggali dapur neng kadung Zaman dhisik durung usung sabun pabrik irung dibangun kancaku wong cukup anduk karung dolananku montor cilik saka Lampung ayo Mbak Asu ayo mas ayo besok lo wis kendel bare wis saiki regasane besok lo wis ayo bales wis rege-rege ndang wis tanggal 15 sepadang jinggang bulane bunder aku dikundang soalnya gede tadi dokter sing ngudang mboke tanggal 15 sepadang jinggang bulane bunder seser terus gede aku disuntik ke Pak Dokter encus ana caraka Dados sawala iki cerita zaman semono padha jayanya maka datangna iki cerita saka wong tuwa ayo he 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 ho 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 ha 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 silianku rambutku dicukur guncung katakku satu karo cakele ora kandung umum rapiku barisane mbak aku arisane Mbah Kakung sarapanku sambal korek sego jagung ayo mas soan watu neng kali jebur neng kadung yur zamanan dhisik durung usum sabun katokku mung cukup katok gandum dolananku montor cilik saka Lampung wis holo wis terbaris rekasane saiki wis holo wis terbaris geger gendang wis tanjali sepateng jinggang bulane bunder seser aku dikundang soalnya gede tapi dokter sing ngudang simbok seser wis gede aku disuntik ke Pak Dokter endus ana caraka dados sawala iki cerita zaman semono padha jayanya maka batana iki cerita saka wong tuwa kuncung Goncong sudah urung masuk